wa taala kesempatan lan nikmat iman lan Islam sehingga kita sedaya tasih saged ngelampahi perintahipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat subuh kelawan berjamaah. Mugi-mugi kehadiran kita dipun catat Allah Subhanahu wa taala sebagai amal kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah sedaya, insyaallah kita lajengaken pengaosan kita dan pertemuan saderenge kita sampun mlebet bab at-tatawwu utawi salat-salat sunnah. Dan pembahasan kedua saking kitab Fiqh Sunnah menika dibahas istihbabu salatihi fil bait. Anjuran supados nglampahi salat tatawwu menika ten griya. Dan mriki Syekh Sayyid Sabiq nyebut beberapa hadis. Ing antawisipun pertama hadis ingkang diriwayataken Imam Ahmad lan Muslim saking Jabir anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza shalla ahadukum as-salata fi masjidihi falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi fa innallaha azza wa jalla ja'ilun fi baitihi min salatihi khairan. Idza shalla ahadukum as-salata fi masjidi. Jika ada salah seorang di antara kalian yang salat di masjidnya, falyaj'al li baitihi nasiban, maka hendaklah dia juga memberikan untuk rumahnya tersebut jatah min sholatihi dari sholatnya. Maksudnya salintune ngelampahi sholatan masjid ugi dianjuraken ngelampahi sholatan griya. Fa innallaha azza wa jalla ja'ilun fi baitihi min sholatihi khairan, karena sungguhnya Allah menjadikan di rumahnya min sholatihi dari sholat yang dia lakukan khairan suatu kebaikan. Nah niki hadis pertama. Dan beriku mboten dipun sebutaken salat napa ingkang dianjuraken ten griya. Namung Rasulullah jelasaken kita dikengken salat niku salintune ten masjid ten griya ugi dikengken damel salat. Lajeng nomor kalih wa inda Ahmad an Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala salatul rajuli fi baitihi tatawwu'an nurun faman syaa'a nawwara baitahu. Salate tiyang jaler fi baitihi ten griyane tatawuan ingkang sifate tatawwu, artose amalan ibadah sunnah niku nurun merupakan cahaya. Faman syaa nawwara baitahu. Sinten ingkang purun nawwara baitahu, maka hendaklah dia menyinari rumahnya. Jadi ini ku diibaratkan cahaya, ibaratnya ten panggenan ingkang peteng salat tatawwu ten griya niku diibaratkan cahaya padang ingkang nerangi griya niku. Lajeng Rasulullah dawuh saking Abdullah bin Umar, ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhiduha quburan. Jadikanlah salat-salat kalian itu di rumah kalian, wala tattakhiduha quburan, dan janganlah menjadikan rumah kalian itu sebagai kuburan. Nah, mriki lan apa kok diibaratkan kuburan? Dijelaskan li'annahu laisa fil quburi salatun. Keranten boten enten anjuran utawi mboten enten tuntunan salat ten kuburan. Terus panggenan utawi griya ingkang ten mriku mboten nate didamel salat sama sekali niku kados kuburan. Maksude sepi terus mboten enten salat ten mriku. Lajeng hadis keempat ingkang diriwayataken Abu Dawud kalian sanad ingkang sahih saking Zaid bin Tsabit, Rasulullah dawuh sholatul mar'i fi baitihi afdalu min sholatihi fi masjidi hadza illal maktubah. Nah niki bahkan
disebut salat tiang jaler utawi salate tiang ten griyane niku langkung mulya utawi langkung utami daripada salat di masjid hadam, di Masjid Nabawi, illal maktuba, kejawi salat-salat wajib. Nah, saking hadis-hadis menika mongko penulis nyimpulaken wa fi hadhil ahadithi dalilun ala istihbabi salati tatawwu'i fil bait wa anna salatahu fihi afdalu min salatihi fil masjid. Saking hadis-hadis menika mongko niki dalil ingkang nuduhaken dele anjuran nggih, dalil ingkang nuduhaken anjuran salat tatawwu ten griya lan salat tatawwu ten griya niku langkung utami tinimbang salat ten masjid. Qala Nawawi innama hadza 'alan nafilati fil bait likaunihi akhfa wa ab'ada 'anir riya wa aswana min muhbitatil a'mal. Nah niki alasan lan napa kok langkung dianjuraken salat tatawwu ten griya. Dianjuraken salat tatawwu ten griya niku likaunihi akhfa wa ab'ada 'anir riya. Karena merupakan salah satu bentuk akhfa wa ab'ada 'anir riya niki langkung akhfa niku artosé lebih bisa menyembunyikan amalan tersebut dan menjauhkan dari perbuatan riya. Wa aswana min muhbitatil a'mal, lan menjaga dari penggugur amalan. Waliyatabarrak al-baita bidzalika wa tanzil fihi rahmah wal malaikah. Lajeng nomor kali faidahe kelawan sering damel salat mongko niku saged nambah keberkahan griya lan nurunaken rahmat serta malaikat wa yunaffiru minhu syaitan lan ugi saged yunaffiru minhu syaitan ngusir setan supados mboten parek-parek ten griya ingkang ten mriku sering didamel salat. Para jamaah sedaya niki pembahasan terkait masalah salat tatawwu niki dados niki anjuran. Memang salat tatawwu niku afdole kita lampahi ten griya. Kejawi mungkin salat-salat sunnah rawatib ngoten nggih, mungkin salat-salat rawatib nalikane kita lampahi ten griya terus mangke kita telat jamaah napa nalikane kita lampahi ten masjid. Tapi salat-salat sunnah lintu nalikane niku waktale longgar ya, waktale luang kata salat duha kata salat qiyamul lail. Nah niku memang langkung sae nalikane kita lampahi ten griya. Lajeng pembahasan berikutnya afdhaliyatu tulul qiyam ala kathratis sujud fit tatawwu. Keutamaan tulul qiyam, memanjangkan berdiri, ngake-ngakeaken utawi memperlama wakdal ngadeg ala kathratis sujud fit tatawwu. Memperbanyak sujud ing dalam salat tatawwu. Dipun sebutaken ten mriki enten setunggal riwayat diriwayataken al-jamaah Imam al-jamaah niku Bukhari Muslim lajeng Imam Kitabus Sunan. Anil Mughirah ibn Syu'bah selain Ibnu Abu Dawud yang riwayataken dari Mughirah ibn Syu'bah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol innaka kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyaquma wa yusalliya hatta tarima qadamahu aw saqahu fa yuqalu lahu afala akunu abdan syakura. Nah niki gambaran salat ingkang dilampahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus dianjuraken tulul qiyam. Tulul qiyam niku nggih memperlama bacaan salat ngoten maknae ing dalem salat tatawwu. Nate diriwayataken ten mriki dipun sebutaken ten mriki inna kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika liyaqumu wa yusalli. Piyambakipun nalikane salat memperlama bacaan salat hatta tarima qadamahu aw saqahu
ngantos kaki-kaki beliau niku bengkak utawi sak niku nek bahasa mriki kentole niku nggih. Nah niku ngantos bengkak. Lajeng ditangleti wae Rasulullah, lan apa panjenengan kok kados mekaten padahal panjenengan niku sampun dijamin mlebet swarga kok salat ngantos mekaten. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, afala akunu abdan syakura, apakah aku tidak boleh menjadi hamba Allah yang bersyukur. Nah niki nuduhaken anjuran supados kita ngata-ngataken utawi memperlama bacaan nalikane salat. Tapi salat ingkang dimaksudken mriki mboten salat jamaah nggih. Artosé nek salat jamaah justru imam-imam niku dikenyesuaiaken kalian kondisi jamaah. Kanten jamaah niku macam-macam, enten lari alit, enten tiyang ingkang pun sepuh. Niku malah dianjuraken mempersingkat utawi mboten lami-lami. Tapi nalikane salat piyambak utawi salat ten griya mongko salat ingkang kados mekaten niki dipun anjuraken supaya diperlama. Lajeng terakhir riwayat dipun sebutaken ten mriki diriwayataken Abu Dawud saking Abdullah bin Habasyi al-Khaz'ami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditangleti, ayyul a'mali afdal, amalan apa yang paling utama? Lajeng Rasulullah jawab, tulul qiyam, memperlama bacaan salat. Qila fa ayyu shadaqati afdal, lajeng sedekah napa ingkang paling utami? Rasulullah lajeng jawab, juhdul mukil, tiyang ingkang nggadahi yatra utawi nggadahi harta sekedhik tapi piyambakipun bersemangat bersedekah. Kila fa ayyul hijrati afdal, hijrah napa ingkang paling utama? Rasulullah lajeng jawab, man hajara ma harramallahu alaihi, hijrah ingkang paling utama inggih menika tiyang ingkang ninggal napa ingkang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ditangleti malih fa ayyul jihadi afdal, qala man jahadal musyrikina bimalihi wa nafsihi, jihad ingkang paling afdal niku nalikane enten tiyang berjihad menghadapi tiyang musyrik menggunakan harta dan jiwanya. Lajeng terakhir ditangleti fa ayyul qatli asyraf, man uhriqa damuhu wa uqira jawaduhu. Bentuk kematian yang paling utama niku nalikane enten tiyang ingkang uhriqa damuhu. Nah niki mati di medan perang, darahnya dialirkan dan uqira jawaduhu, kuda-kuda perangnya dirampas tiyang. Nah maksudnya mati syahid. Nah ten mriku disebut amalan ingkang utama inggih menika tulul qiyam, ngata-ngataken bacaan salat. Nah, tamtu kimawon para jamaah sedaya nalikane kita pengin memperlama bacaan nalikane salat tatawwu nggih kedah ada hafalan nggih kedah hafalan ingkang kathah. Niki anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku sekaligus ngata-ngataken hafalan utawi bacaan Al-Qur'an ingkang kita hafal. Makaten pembahasan kita ten enjing menika terkait masalah salat tatawwu, mugi-mugi saged bermanfaat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.